Latus lho, kula titipne gareng. Kowe kanggo jawab kowe. Yen sawu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing nggawa. Lah niki. Terima kasih orek-orek di bawah ini. Endi di bawah ini? Endi? Lah kemana tulisannya 500 nanti? Tulisan 500 lho, endi dire? Lah di bawah ini ki masa kok gebel. Wah, kurang demok ya. Lah kok sumpah blek to yu kowe iki awakmu. Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya, Pak. Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Aku iki ya pangkat kronton ae to ya. Aku Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing langsing karo aku. Lah kok iso? Aku ngen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dule Hani iki biyen Urung kebetusan berton. saiki kena virus ya bledos koyo ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad.
piyu pujan ning sun mesti kaleng bangsaku piyu pan mantra pitah sawantah manungsa lumrah panyayah wido dari darat Bratacaya ayo ulatana pun kakangmu ayu ulatana pun kakang nadyan to aku mbok ukurake aku mbok singkur ora rasa gelo aku ora rasa kuciwa ning saya gedhe katresnanku marang kowe wong ayu nadyan aku mbok simpur kowe tak sawang saka mburi malah saya ngipi-ngipi jroning atiku merga saka rasa gedhe katresnanku karo kowe lara ireng nadyan to kowe tak sawang saka iringan malah saya kelingan jroning atiku karo kowe apa meneh yen kowe tak sawang saka ngarep piyu malah saya ngarep-arep tresnamu marang pun kakang wong ayu lara ireng coba latana pun kakang sithik wae mangerti yo ora ngerti Sembada kakang Prakosa Perwira Sembada calon bojoku aku iki Bratacaya aja mung meneng ayo sithik wae ulatana pun kakang wong ayu coba rungokno tembangku kanggo sliramu wong ayu Sonam banson lelong wong ayu ki disawangku ngendi kok sarwa entah sarwa dipeni Bratacaya coba latana pun kakang wong ayu sethithik wae mangerti yo nyawaku sono dawani wis ning kene gak apa-apa jiwa rakaku kabeh mantak udhokake kanggo tresnaku karo kowe Bratacaya ayo ngerti yo kowe sama pangrasan calon bojomu yo aku Prabu Sasrakala wong sugih-sugih wong sak jagat
loro ireng tak rewani aku kaya wong edan turut ratan mung perkara tresnaku mung kanggo kowe tak rewani kaya wong linglung kaya wong bingung turut lurung merga rasa tresnaku karo kowe. Ayo coba ratono pun kakak nadyan to kowe kaya wong gelo ning pun kakak ora bakal kuciwa. Ayo ora ratono pun kakak wong ayu yen to kowe dadi karwane Prabu Sasrakala kowe latala kowe bakal mulya uripmu kowe bakal ayem tentrem kang dadi uripmu kowe jaluk apa tak sempatane nadyan to kowe dadi garwane pun Kakang Prabu Sasrakala ing negara Sela Bentar kowe dadi prameswari aku iki nadyan to rada kaduk umurku ning aku iki ratu bujang ratu lampan aku ratu sugihku seprapating jagat ora ana liya kang dadi memanik rasa jantungmu ya mung Prabu Sasrakala Brahmajaya yen kowe dadi garwanipun Kakang mangerti yo aku iki sakjane iki mung mesake karo ing atase ayumu kaya ngono sandangamu kaya desa sasa kaya ngono yen kowe dadi garwanipun Kakang busanamu kuwi ora mung kain-kain biasa ning lapis emas kainmu benikmu kuwi ora gur benik plastik ning benikmu kuwi dadi garwanipun Kakang benikmu kuwi emas mutiara piye tur kowe bakal takon nyambut gawe nek dadi bojone Prabu Sasrakala tenan kowe ora takon nyambut gawe apa ae ora entuk kowe nang pasar aku ora oleh timbang kebledukan tenan kowe ora oleh masak ki ora oleh tenan kowe umbah-umbah ya ora oleh wis to apa ae ora oleh pokoke nyambut gawe ora oleh nyambut gawe iki mung macak tok kowe karo ngladeni pun Kakang Prabu Sasrakala ayo jaluk apa gak sempatani upama kowe jaluk kaya model HP saiki kuwi ora mung cros apa kuwi Samsung kuwi ning HP-mu iPhone 17 Pro Max kowe dadi bojoku kowe kaya ngono kuwi sebodonipun Kakang aku ratu sugih nek gur mobil ngono kaya wong-wong saiki ora gur mobil Panther sandane Rubicon Alphard ora gur kidang barang ora kowe dadi bojoku blonjomu ora mung turut toko sadane ora turut pasar kowe blonjomu ning Shopee ora kayang biyene kowe dadi karo aku nyambut mukae bendina mung
tiktokan wis saksirmu bedingkrang ngono kursi saben dina ora masalah sing penting kowe dadi bojone Prabu Sasrakala. Ayo aja ngungkurake. Coba wong ayu, aku tak njaluk suaramu kaya ngopo bisa nembang apa ora kowe? Bratajaya. Ayo nembang wong ayu. Kakang Mas Prasetya. Oh, suara pabrik maneh. Bumi goncang kalangit goblok kanton pun Bratajaya ora kono pun kakang sing kakang prakoso prawira sebata aku wong sugih Bratajaya. Ayo mandhek aja mlaku wae. Wis tak pateni yen tak pateni ora kintil-kintil roh wonge. Wis to saksemu kowe nyanti tak turuti wae. Kowe kesel ta kowe? Pagimu kowe jaluk tak pondong, jaluk tak bopong wong ayu, ayo. Oh. Ora ndromo. Putri Dwarawati Bratajaya. Wayune kaya ngene. Ayo tak kutang-kutang, ayo tak timang-timang ayo. Ora beco kemayangan roh wonge pondong wong ayu ayune sanjakan kowe. Kowe dadi bojoku tenan Bratajaya. Kok saya abot. Wah, nadyan babot boyoku keju ning ora dadi boyo ngopo Bratajaya. Waton kowe dadi bojoku salasing kowe. Mangerti sumpahku karo kowe. Uripku ora sampurna, uripku ora lega. Yen aku durung sesandingan entuk bojoku kowe. Bratajaya. Gini. Jagungan sing penak kene. Oh, batalah. Kene dorong sing prayoga.
Wah, pancen kowe ayu. Bathukmu kok lengar banget. Bratajaya, Bratajaya. Piuh pipimu kok kadel kaya ngene. Wih, irungmu. Wah. Rambutmu berintik, Bratajaya. Lara ireng. Sumpahku karo kowe. Aku ora bakal ninggalke kowe selawase urip. Wadon kowe tresna karo Kakang Prabu Sastrakala, Bratajaya. Ayo, kowe tak utak, kowe tak timang. Kowe tak timang-timang, tak sungguh-sungguh, tak sugi-sugi. Aku minder. Wah. Tokong bilang. Woi. Kanjeng langit kelok-kelok katon katon riyen sanging sang mawek andrum tasaka tuluk moyak maayek pokok
Kula wonten dawuh sinuwun. Bila Kula wonten dawuh, Bos. Jenenge rasa wong gandrung. Wong gandrung kuwi rasane kaya matene. Pripun sinuwun? Beda mangke Kok kula wonten dawuh. Wis tau gandrung apa durung kok? Sampun. Kula riyen niku nggih wong tukang gandrung. Nate gandrung jenenge wong lanang sak-sake kaya kula niku nggih riyen niku nggih sok gandrung. Bila kula Bos kowe biyen tau gandrung lho. Lah pripun ta? Kula niku pakare wong gandrung. Kowe Nggih. kaya ditampa gandrung mulung lho. Pripun ta? Kula niku ditampa ya nate, ditolak ya kerep. Nate nggih di PHP nggih. Sing kaya rapi. Niku adalah rasa kaya wong linung temahan gonku kaya cetha malih wijan gamblang yen Barata-Jaya wis ana pangkonku. Ora mangsa wis bisa ngladeni marang brangtaku temahan iki dina aku mung lindur aku ngimpi kok. Ngoten sinuwun yo. Mula sangka kuwi kok rasaku wong ayu sak jagat ora ana tandinge sing jenenge Barata-Jaya ya lara ireng kuwi putri Darawati. Nggih warageling sinuwun Prabu Basudewa rumuhun menika inggih Barata-Jaya utawi lara ireng. Kowe lha dalah. Mula kok kaya aku ora bakal mundur pun gandrung lawan Barata-Jaya. Rasaku aku ora bakal uncat. Ora kendhat rasaku kepengin bakal garwa sing jenenge Barata-Jaya. Wah, dadine Nadyan Tanyawa, Nadyan Jiwa rakaku bakal udhokake kanggo garwa sing jenenge Barata-Jaya kok. Mula iki dina bisa ora bisa aku kudu bisa mepek bojo Barata-Jaya kok. Hei, Patih Kusumantawi, Patih Kusumantawi, Breno Patih Kusumantawi. Kang Togak, Apa lho? ayo nisekan. Iki kok buta dorene Kang. Apa yo? Wah iki kok wah. Buta gede dorene Kang, ayo nisekan.
Sikro polokan kupingan tampo samyo mekal oleh natik pileting koto wong wadalah cakat diupatol cakat pakai tunggoro lego jroning atiku kowe kabeh bisa sowan kumpul ana kene kowe ratu kegedhuk ratu ketelukan kowe Yogyakarta Prabu Sasrawana lumenawa timpan padu Kakang Prabu Sasrakala Bandung kau sabda paduka Kakang Prabu Sasrakala jeneng sira Kyai Prabu Kala Brahmadiraja menawa sabda paduka timbalan dawuh pangandika paduka sinuwun lan kowe pate murdaka denda kala menawa timban paduka ingkang sinuwun mangertiyo dene kowe kabeh laksmanake ana ngarsa panjenengan ingsun usuma bali menawa timban paduka ingkang sinuwun Sultan Madya Palapu yen to ingsun kepengin jatuh krama mengko wanita Dwarawati jenenge Lara Ireng Bratajaya ora lega trima uripku yo tak kudu sandingan lawan pemanik jantungku si Bratajaya persasat tak undukake nyawaku ing kembaku aku bisa ngepek bojo lawan si Bratajaya iki kula aku cantraku aja ana kang kedincir aja karo ndeng gawe disuntak wadya buta bola pacingah buta sing gedhe sing gamben sing galak yen mong nganti panglamarku ditolak ora ditampa dening Prabu Kresna aja takon dosane Dwarawati diberi patang saiko dikepok negara Dwarawati wis waken dawuh lajeng dalipun bejeng punapa sang nata ora ketan col intang sambara putarna dina iki mati kusuma tali wis waken dawuh para tanggomo para bintara para perwira lumaksana magita kita maju
Prabu Sastra Kalaca Wacana sang kacicirayu buta dina iki para buta kalak-kalak sing-singhan kuwi kairu panas pati gandum yang bangkasaan.
kesel mburi malah saya mempeng